Ya. Nggih. Saking dalu sedaya mawon nggih. Wis. Kem dalu nggih Pak nggih. Wonten Karang Ponde, Karang Becek. Karang becek, karang becek. Karang rejek. Recek. Heeh. Oh tak kira Karang rejek. Karang recek ngadau cek. Ya. Karang recek. Rejek ora becek. Iya. Oh iya karang recek. Karang rejek. Nggih, derek mangayu bagya nggih. Acarane napa Rasulan? Rasulan, merti desa. Merti desa derek mangayu bagya kagem bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya mawon ingkang gilumbutan. Gulumbuting picu-picu, pici-pici. Aku ngrungokke buyer ndasku. Ingkang kilo mboten